Telu lucon. Oh ngono ya, Mak. Diwalik larase, lakone Bima Suci. Ngono, Coba kaya ngopo babareng lakon, cawe sesaji ingkang sinuwun surak sempiang bareng tumandang ya, Nok. Tak derekke, Mak. Lolo rame-rame mlebu pasar rebut ngarep samar yen kalah dhisik aku buka bentos-bentos tabrakan padha kanca selak berobak kulit dawa sing ayu hatiku itu remane Pandhita Akarya wangsit pindho kumbang ajab ing tawang susuh ngangin ngending gone miwang gali ing kahangkung lole sumolole sumurati emprit gantil buntute naga hawala-hawala Bratasena kang wis bali mapan ana ing pertapan Sokalima ya Soka Panca kepiye Bratasena? Kepriye kabar kawusanane Kulup? Durna guruku. Aku ketemu lawan Indra lan Bayu Dewaku kang mimbo dadi buta ngalas. Tinemune jebul
Kayugung susuing angin iku mung sanepan lan patuladan ingkang kabeh mau sejatine wis ndak tindakake. Mula tetepono pangandikanmu Durna guruku. Mara enggal Wedarna kawruh sangkan paraning dumadi. Sarate isih siji Bratasena. Lan sarate iki luwih abot merga tatarane ilmu kasampurnan kuwi ora sadengah titah bisa hanglakoni. Nadyan sarate sak banjure luwih abot, Bratasena tetep bakal mangkat ya. Syarat angka loro, golek ana banyu suci Pawitra Sari utawa tirta mahaning suci. Mapane ana ngendi? Mapane ana sadroning samudra Minangkabau ya mapan ana ing Samudra Kidul. Merengga golek ana Bratasena. Kowe wani apa ora? Aku wani. Ana tetembungan yen wani, aja wedi-wedi yen wedi, aja wani-wani. Mung pangestune Durna guruku kang ndak sesuwun. Redo mawur mangawawur wurahan pengarane ngajurit gong maguru kongso tata kaya butula wara panjriting turangga hesne menyemang dwaja kang kegitir ora kata ingkang dwaja lelayu sepit hing punika paman reki ana patih Harya Sengkuning kang sampun medal saking pertapan Sukalima kados pundi paman kabul kawusananipun jengandika paman madhep ingkang gurune inggih Pandhita Durna. Nun inggih kula pun surtayu cumadhong dawuh paman. Kartamarma kang sarta surtayu lan kabeh ora lali Kurawa kabeh wae. Dina iki rungokno gatekno kang sarta nglakonana. Ing ripalungguhan iki kakangmu Ratu Ngastina ya kuwi Sinuwun Prabu Duryudana lagi menggalih gurumu Sukalima ya kuwi Begawan Durna.
Sing dipenggalih ora ana liya, kenang apa? Kenang apa padha-padha murid jebolan Sokalima? Kenang apa padha-padha murite Begawan Durna? Ing antarane Pandhawa lan Kurawa kok ora babak, ora timbang. Luwih pinunjul Pandhawa tinimbang si Kurawa. Kamangka jangkaning jagat besok Baratayuda Jaya Binangun bakale dumadi. Lah iki mengko yen ana guru sing botsih utawa pilih kasih ing antaraning murid siji lan sijine padha wae Begawan Durna senadyan kanthi cara ora langsung tegese Guru Durna kepengin menangake para Pandhawa ana madyane perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun kamangka ing ripalungguhan iki ana ing ripalungguhan iki wis cetha ngegla kang tanpa warana punjer kekuwatane para Pandhawa kuwi dumunung ana si panenggak ya kuwi si Bratasena. Kakang Durna ndak ancam ndak incim lamun ora iso mateni murid sing paling ditresnani ya kuwi si Bratasena. Bantuan saka negara Ngastina kang ditumplak ana ing pertapan Sokalima bakale dindhek. Ora mung kuwi pertapan Sokalima bakale diambrukake. Merga apa? Merga Pendhita Sokalima Begawan Durna kuwi awan kang sarta bengine diopeni karo Sinuwun Ngastina kakangmu Prabu Duryudana. Irik wae yen diopeni iso males kabecikan, mosok menungso sama samane menungso dilabuhi becik kok ora rumangsa. Lah lajeng salajengipun kados pundi paman? Iki mau Bratasena wis diklakon diloropke ana sajroning alas Trik Basara lengking Gunung Candramuka ning tinemune jebul Bratasena malah meger-meger urip, malah sumunar sing dadi cahyane. Nah, iki mengko sabanjure iki mau tak sawang Bratasena diloropake meneh karo gurumu Pendhita Durna kon jegur ana ing Samudra Kidul ingkang mapan ana ing Samudra Minangkalbu. Mekaten paman. Ya pancen bener. Kamangka Samudra Minangkalbu ki samudra sing gawat keliwat-liwat wingit kepati-pati. Sapa wae wani manjing sajroning samudra bakale ilang sing dadi nyawane. Ning iki mengko kanggo jagan-jagan. Kanggo jagan-jagan mula Kurawa dina iki tak klumpukke. Kurawa dina iki tak klumpukke jumujuga. Jumujuga ana tepining Samudra Minangkalbu, jujuga ana Samudra Kidul. Lajeng kersa paduka Kanjeng Paman kados pundi? Iki mengko kok elek-eleke siasat tok Bratasena kon jegur samudra kok isih urip. Njur bali marang pertapan Sokalima rasa kesuwen. Para Kurawane tepining Samudra Minangkalbu Bratasena telorong tombak saka kadohan ben mudhar pisan. Lho nggih, trawaca dawuh pangandika paduka Kanjeng Paman badhe kula tindakaken kalian para kadang-kadang kula sata Kurawa. Muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Muga-muga apa wae kang disedya dening para Kurawa bisa jinangka ya kuwi ngajab patine panenggak Pandhawa si Bratasena. Yen Bratasena wis mati, Pandhawa liyane gampang anggone numpes. Dhuwur iki ngestaken dawuh lon-lonan lumaku jumujug ana ing Samudra Minangkalbu. Dhuwur iki amit madal pasilan paman. Kumreh kang bala lumares Alengkro Matya Kuswa Warna
Yo yo yo. Hi ho hi. Ah. Hi. Awas. Hi. Hi. Ah.
Pas. Ha. Hei. Hei. Maju, maju, maju. Umyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajrawatata tanjarup dene ramaparna dwaja miweng bending ungkung aresang aragyana pate kang minangka cucuk ing pramadya bala ya jagat dewa Bathara ya jagat Pramudita yen ora sisip kang dadi pamawasing Raden Permadi iki ndak sawangkaya Kakang Anoman kang mlaku ngener mangulun lho nggih Raden Permadi ingkang amrepeki dhateng kula pun Anoman. Tindak paduka Raden Permadi badhe tindak wonten pundi?
Kakang Anoman lungaku mentar saka Madukara. Aku diutus kelawan Kanjeng Ibu Kunti Talibrata. Ya kuwi kinen ngupaya ngupadi ana ngendi papan dununge Kakang Mas Raden Bratasena kang sawetara wanci murca datanpa pepoyan. Manut kabar ingkang sumebar pawarta ingkang warata ing ripalungguhan iki Kakang Bratasena nedeng nindakake meguru marang Bapa Pandhita Durna ing Sokalima anggayuh wujude ilmu kasampurnaning dumadi nanging tak anti-anti wis ndungkap Tricandra utawa 3 wulan iki Kakang Bratasena durung timbul Kakang Anoman weladalah iya jagat iya dewa ya Bathara mugi kawunginana Raden Permadi Dek wingi dalu kula nyupena kula nampi wangsit saking Jawata mbok menawi adi kula Raden Bratasena nemahi lelakon ingkang boten prayogi. Tegesipun Anoman ngimpi Anoman nyupena mbok menawi Yayi Bratasena ke Taman Bebaya. Mangkono Kakang Senggana nuwun inggih lakar kados mekaten. Pramila sumangga langkung prayogi paduka Raden Permadi kula aturi jumujug wonten ing pertapan Sokalima. Nak yenaken baya wonten pundi? Papan dunungipun ingkang raka nuwun inggih Yayi Bratasena. Paduka merepeki kalian guru paduka nuwun inggih Pandhita Sokalima nuwun inggih Begawan Durna ngupadi baya wonten pundi papan dunungipun ingkang raka menawi mboten timbul menawi mboten enggal bali wonten kasatriyan guru menika nggih kedah tanggel jawab samukawisipun. Mangkono Kakang Anoman lakar kasinggihan ya yen pancen mangkono ndak kanthi Kakang Anoman sarimbit kelawan lakuning Permadi aja nganti malik kang dadi rasamu. Dina iki lon-lonan lumaku jumujug mapan ana ing pertapan Sukalima. Ngupadi baya ana ngendi papan dununge Kakang Bratasena Kakang Senggana sumangga kula dherekaken Raden Permadi. Anoman malumpat sampun prateng witing Nagasari. Mulat mangandhap katingal wanodya yukura aking gelong rusak kor lan kesma ong Edan. Tuh. Andheteng kayung kekono Ari sang Ramandaya Patyana yaksa gung cangkama namane wel katak sini jejagi jroning wareh
ong badha kolam tanpa tuwuk mina-mina jero jaladri mila gugu saben ari ing wit ladara durung suwe lakuku saka pertapan Saka Lima iki kepapak wanara kusika sikta tegese kethek ulese putih ora pangling Anoman ya senggono pancen kapara nyata kowe Kareta Marma ya sumedya lakumu arep menyang endi Anoman ing ripalungguhan iki Anoman bakal jumujuk mapan ana ing pertapan Saka Lima duwe perlu apa kowe njujuk pertapan Saka Lima ngupadi boyo ana ngendi papan dununge adiku sing ndak tresnani adiku kadang tunggal Bayu ya kuwi si Bratasena kang wis sawetara wanci muspra kang tanpa wangenan Anoman Sumurupa ana paran dina iki adimu si Bratasena lagi meguru mapan ana ing pendhita Saka Lima ya kuwi Guru Durna patrape wong meguru kuwi ora kena nduk ganggu kanthi alasan apa bae luwih becik sumingkira saka papan kene aja ndok teruske anggonmu bakal jumujuk mapan ana ing pertapan Saka Lima Kareta Marma piye wis cetha ngiglo kang tanpa warana iki wis cetha iki wis gamblang yen to sejatine pendhita Saka Lima Guru Durna kelawan Kurawa gedhek antuk pidak jempol nebu sauyun iki cetha cocok jumbuh kelawan pangimpene Senggono iki mengko mesti bakali Begawan Durna bakali njlomprongke patine hadiku si Bratasena ngalap patine si Bratasena kowe ora usah melu-melu celeng boloten kebolatengen kena ndak pringgake kane becik ora minggat tekan pertapan Saka Lima kene Anoman ora bakal sumisih kalamun durung kasembadan apa kang dadi sedyaning Anoman wani karo Kareta Marma entek wedine kare wanine bagus gedhemu cilik dhuwurmu ndek kopat kapita kowe buntute ulut tapak angin kejero manuk branjangan cengkang kandeling kulitmu jumengleng sudukanmu yen pancen kowe pendhita sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji japa mantramu tumpang so tebiadat melengsati kamu rondo bojomu Anoman Mas hei oh hi waya waya oh pan itane tanan kowe Anoman yo awas hei lo haus hei yo hei ha pot yo awas hei ada hei ya buat cepet hei hiya baya hi awas hey yo
oh was he woi at loe as at lo he wa he ho a hi wa he ho hey was ket cepet ya jamuan oman kowe het hai saya oh hey ah hey hey lo saya wo ah hey het aduh mati aku het ho ah ho het mati we hey ha hey ayah hai het wo wah edan angel ceklanmu kuwi Anoman het ta hey oh ta wai ya hey ya wah wah hey yo hey ah mati kowe luput wah ah oh hey oh boy ha oke ah oh hey wes ha wah ya hey ya ah cekal bekuk ngebuke kebun binatang we ayo cobanen het ha lo wah het at jentuske wah hey hey woi wah Waya o a go o hey et munter hey waya wah ha keprok hit hot hit ha hey ho ah hot ah hit aja mbok gocali wecat Guara oek wah petas
Ya. Wah. Trolong tombak ing kene marganing patim. Waya. Ah! Wah! Ah. Oh. Ing kene marganing patimu cobanen. Prataruna hangutiya sanes karamangka saguni dumati maksudi ekaro leren dhisik Margana disane sambata klaten ana sanes karamangka sagune dumati marsudi ekaro lan akeh gunane pisane sambada laten lele sumonate iki lamun ndak sawang kaya muridku bocah bagus bocah sigit bocah Jentara si Permati ya si Margana ana apa ngger bocah bagus Kanjeng Bapa Kakang kula Bratasena ing dinten sakmangke mapan dhateng pundi Bapa Kakangmu Bratasena
dina iki ambyur ana sajroning samudra kidul ingkang winastan Minangkabau goleki banyu suci Pawitra Sari tirta mahaning suci kanggo srana wedaring kawruh sangkan paraning altumati. Aja kuwatir rasamu ya nang cah bagus cah Sigit anakku sing bagus-bagus Dewi Margana. Samudra kidul menika samudra ingkang gawat kliwat-liwat wingit kepati-pati menawi Kakang Bratasena cilik dumugining sakit gedhe dumugining pralaya paduka Kanjeng Bapa kedah saged tanggung jawab. Wah, tuh trawasan. Ya, yen pancen mangono entenana Bratasena iki mengko mesti bakale enggal bali. Bapa piye? Menawi surup surya, menawi surup srengenge Kakang Bratasena dereng timbul menapa paduka Bapa Durna kersa tanggel jawab samukawisipun. Aja ngeden-ngedenipun Bapak kowe Margana. Ayo enggak disusul ana tepining samudra Minangkabau yen pancen kaya mangkono kekarepanmu. Samudra Minangkabau. Yo, mbacotake laku Risang Radyan Bratasena ya Raden Bimasena. Wauda kaya mangkono wis prapting tepining samudra Minangkabau. Dupi wis prapting gisik sigra pinapak gedhening alun ingkang gulung gumulung. Wauda kaya mangkono Dyan Bratasena nyawang jembaring samudra ingkang hanglangu tanpa pagut. Tumekaning ombak ingkang anempuh wentise Sang Bratasena kaya bisa tata jalma arsa amangsulna